Yo gas. Lur jagung. Semprot. Ayo. Lihat. Tiga kali. Fearless. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengkis-mengkis. Kung luwe yute kok ono ruwine. Gas menggas. Jumpa lagi dengan Sadur Channel. Ada Mbak Sup sama Tari. Itu pentulnya sama gendut. Sudah duluan. Kita mau ke ladang. Dialani kau ngini. Ndak iso. Ndak iso bedan. Licin blekok. Plekok-plekok. Halo, Bro. Ki aku nggawa wene jagung. Ditandur. Mbawon. Ben ngenek. Dibakar-bakar. Gendut kok sing ditotne. Apa lebok? Tutup lo ora ditotne engko. Mari ngejlep bocah guys. Yo guys. Lur jagung. Semprot. Ayo. Lihat. Tiga kali. Bagaimana? Bagaimana? Mantap. Cocok-cocok. Mantap. Ping telu. Bener lek kumlok nyegat kita mau. Lah dua kali ora entuk-entuk. Mesti bar tiba glundang-glundung. Kelek milih ki lek dalan sing alu. Halo, guys. Dalane lunyu, guys. Lunyu. Malah lancar lek lunyu. Gelis. Srat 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 srat. Kita hampir sampai itu di sana. Pentul sudah nyampe duluan. Jalannya kayak begini. Jadi kita jalan saja. Ini guys. Oh perut. Yang ini mending guys. Amoh tambahan. Jalan. Aku untuk metes kene wingi. Teko kayak kau ngene pentul kayak. Ini tak tanduri anek sing tak coklat anek sing tak gede iki. Enggak menggo. Dan kita mau nunut gubuk mandut. Halo. Oke, si anonya sudah lapar nyampe sini. Lapar. Langsung buka kontrat. Review. Ya. Mine piye iki kene? Kene pisan. Gulai kambing. Jadi cumi. Mie goreng. Untuk spesial. Pisang. Gak ada pisang. Segini double. Wah, adi erosi lah cepet. Nek, ku lupa nama ini. Mas, bayam. Wis lah, kayak kopi. Enak. Wah, nyelok aku nak. Iki jangan anu. Bilus. Tahu. Anu nyelok ini nyelok andut. Kan tahu waro. Udah. Iki lah mulur kapan iki? Gue orang tis pokoknya. Korong tukalnya, Joan? Tolong dino setengah hari, tolong dino oke sending. Senin, kamu lor? Apa minggu? Senin. Ada es. Ada es. Campur. Ayo. Kita rame-rame biar enak. Natian mong lawuh tempe. Neng sehat. Awak.
pirang tank wisan? 2. Kemarin 13. Wow, diingin tak pikir wis mari saiki sik. Endi sik iki? Iki sik isuk gas. Jam 7. Boyoke pedot. 13 tank tambah 2 iki ora ya pok 15. Kan mari mandut. Lagi arepe kok anu ya jumate. Sarapan sik gek enek ngani lho apa pi? Kopi gratis. Kopinya Pak Andut lah gratis jarene. Enggak ngomong aku nyebut kono. Pandut enak kopi gratis. Sik rapirnya nang. Kita memang juara. Yuk. Bareng-bareng kita sarapan. Gue kok wong durung mancing apa ngewang-ngewang ya. Heeh. Iki yuk. Heeh, arek ngewangi yuk jarene. Omongin kok aku sing coklat. Iki lho ndak Andut. Aku sapa iki sik ae kok malah mambu. Saman buka awan kok. Ora ngerti ngono aku keganggang. Tak bawa ya. Saman buka awan. Awan kok bukake kuwi. Iki ae sik sing dibuka. Wis kadung dibuka iki akeh kok segone. Oh, iki lho. Kuwi gaya awan. Gaya awan iki. Aku ora ngerti enak rupane. Halo Mbak Supe. Semangat semangat. Bae. Makan makan. Aku lupa ngetok kok segono akeh kok bareng ana. Entar ngono. Ana iki kok kan bareng ana. Iki lho. Iki gandrung ya, Pak Dut. Untung gak lek. Oh, digetong sih. Ya ngono kuwi bene. Ora ditong. Ayo ana Pak Dut jalan. Ngono dhewe. Wong akeh lho, Dok. Heeh. Nek ngono piye aku ngono ya kon rene kabeh kon ngewangi. Nah, dhewe rene kok ngene. Poh. Iki daging apa ya? Daging rung dadi. Itu iki. Iki daging sapi, daging wedhus, daging ayam. Loh. Rong pitu. Pedes ah. Mine wis pedes ya, Bu. Jangan pisan. Ini mat aku iki wis santai mulane. Action dul. Sak suwante. Hai. Anu, sarapan. Santai ku. Nah, ini wae lho. Nah, kidul. Nyapa? Iki tenan jek megap-megap koyo nyawang ketoku malah gumun. Nyapa? Munggah kabeh kene. Ora nek kemangine tapi ya. Ya kuwi ta. Wes sego sambel kemangi. Nandur ya. Pate emas we. Pate emas. Udah nek mangi to. Lawe tempe goreng enak. Ndok. Ning jolok tempe ya. Ora digawe nesu lho, sebetulnya. Pate jolok tempe, tahu goreng. Iki mungkin karo makmu kan kan. Jangan manut. Nek sultane lho. Bangke. Enak sambele lho ya kan. Nah, dua kanu emang. Apa ngono, Dok? Putra. Mau beri sarapan kan, Le? Coba. Putra. Wah. Ki urung wis kene. Heeh. Cuma kan burung ngene iki. Mangkane buka anu sik sama aja di iki. Aku sak mene aku kan aku jalan nek ngono lho. Tok tak lho. Iki yo, jamu yo. Nggih. Kan jalukane Pak. Nggih, kuwi nek wong omah. Kowe tak ngene iki ben lho. Heeh. Metu kon. Wis. Nanti barane ke. Yo. Tak dudune lawuhku sik. Tak kene. Bro. Lawuhku siji dhewe iki ya, yang iwak. Pepes segoro, pepes segoro. Heeh, mak laut. Karo iwak anu ya. Wah. Ana juga nek gule ya. Oke guys, aku harus sarapan dhisik. Mantap, nikmatnya luar biasa mangan ning Tegalan kita lawu-lawu sambel. Memang kewangkang. Rame-rame. Gitu. Wedhus sitak lho. Monggo sarapan. Wedhus sitak entek ne dhe, darah dhuwur Pak Ndut. Wedhus sambel iki. Darah tinggi, gatil kecete. Wedhus mati nek Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Halo Mbak Periklan, Fimar Jaga Mbak Kiyata. Diinginan aja ya? Oh, masih pirat lah kayak gedungan lah karo Mawan. Layak pun mati seket. Mati ini loro. Mati loro. Mantap guys, kenapa? Karena saya nyeplus lombok. Terus digawan. Gue ambil kurang beres. Ini lombok itu tuh emang tunggu plus sebisan. Sebisan. Ini kasih yang 6 no anu, tua-tua ya. Ada. Tembang urung wis. Malah semati loro. Tutok. Ha apa kuwi ndok? Nek iki lombok. Tak sing dhisik mbok. Sing dhisik digo wong anu. Apa kah? Mawar maro. Coba.
Iki sing diknane kuwi. Ambek jat miko. Heeh, jat miko. Aman karo sir lalap lombok akeh kae. Orane kantong. Dik dingenge ambek Mas Njut. Apa ijo? Heeh. Kare gawakne ute-ute tahu isi. Ngedek rono wis. Lomboke seger. Bae mati. Pembelah nanti Pak Njut. Apa nih? Sambelah nang kali. Kali nah, apa nang kali? Nanti. Kulon rumah. Kulon mang wong. Mbo. Hm? Sing gaji ta? Gaji apa sing dhisik? Sing kon dua lho. Hm, gua. Lah lu. Aku ngenteni arep njaluk malah. Anu. Apa sini? Kancan balik ya. Aku yuk nguting wong ngancu mali ya. Tepat. Hm? Kare mbah nanti. Kana mah. Kulon mang anu. Aku malah sih ngomongi Pak Latif. Tiga, tapi Pak Enem deh. Tiga bawa dua. Hanya yang tahan yuk. Gue loh. Iya. Kalau gibah guys. Kalau gibah. Enggak ada di sini gitu. Kayak uang. Aku kan di soto sawah lu ramah ramah tenang. Kancane sudah mari. Aku keris dewi biasa kuncirin. Di soto sampai bulbul. Bulu kan jadi, aku kan jatuh orang kan teman dayo. Ya mergane zaman dulunya itu saya kecil ini nggak ketungguin bapak. Jadi orang yang sing marai guys. Nggak, anak wong tani biasanya kan cilik ini lah, itu jejak nang bawon, kan malih ngerti. Oh ini aku nggak. Aku mau dolan yang cilik. Mergane ya terus randi tegalan. Enggak iso ngarit-ngarit kaya anake wong-wong. Mergane aku ya ora di sapi. Emak kuning. Duwe ora jare ngarit. Lumuh, enggak gelem ngarit-ngarit lah sing diritne sapine sapa? Gitu. Sebenarnya ya pingine kaya anake wong-wong ngono kuwi anak bapake iso anak sing marahi begitu. Dari kecil saya tidak ditunggu. Kaya anake wong-wong yo mboke ora gelem. Aku kaya anak wong-wong kaya Samsul. Oh iya. Samsul mau masakane mami. Mak Jami. Mak Titik nggowo. Tak nggo sak adat ga menuruke ngul-ngul piye to. Mak Jami gak iso ngewangi. Tak tim timane kabeh. Kae mbok wae. Ora nek kancane. Apa nang ho ana yo ho titik iki yo ana. Ho anggo makmu ho akeh tenan. Aja mbok kok prataku ngono. Amak apa yo sak. Sak timane. Gawane sak bubane. Mambenge masak diwang ra turuan. Tenan lho. Bu wong kating sore lek ngomong lek anu takok. Terus lek gawan piring sore kok netan po enak yo an. Ajik. Aku lek ngene nang diduran pacul ndi? Wih, iya. Wih, jangan nunggu yang. Oh, di sebelah sebelah lagi terang macam barak. Nampak sedikit ni kesian mui, macam bukan. Wah, ini. Nah, mantap ada kopinya. Ini nengat kono. Ini kan. Hmm, aku lihat kan. Kalau keren, kan aku nggak sibuk. Jadi ini si coklat neng, ini bukan terang. Wih, jalan. Si coklat. Pak Lucang. Pak Mulu yang bonus kono. Alhamdulillah. Mantap. Kayak wong camping. Apa nih ngerokoknya ini kita tinggal ngerokoknya. Wah, apa sih bro? Ini aku numpang gratis mangan sak ngerokoknya engkau sih jaluk nih gitu loh kerja main dewe sih biar apa ya? Aku nanti gubuk ngejene uang lumuh yang ini loh nanti gubuk berarti aku menyewakan gubuk tinggal gratis mangan nih gitu ini nunut gratis apa aku raih buah belas kok Gak nunggu tak. Eh, kan aku tak melayu ni. Nunggu. Tahu tempe sak. Oke. Semoga terhibur.
dengan tampilan kita sarapan, semoga menambah semangat nafsu makannya. Disyukuri wae apa wae, sing penting dinikmati. Slow. Mungkone mandelep ora sanget iki lho. Mamekon nang. Segone ra dipangan emang kepo. Dan selanjutnya kita nanti mau nanduri jagung nek ketelan sana. Jane obat iki obat. Nek mamah jajan. Separuh dong kira. Kami kan Mbak Nyuk. Oke guys. Oke guys. Jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya Raketoro. Terus saya Raketalo. Raketalo.